Oh, Mas Tunama Sidang Skaring bawana langgeng kaya ora pangling wayah ulun abiyasa klawan sukma luhur ing ngabyantaraning ngarsa ulun nggir abiyasa padha kanthi harja saprapta kita sutiksna prawa tansah pinanganing kawidadan pukulun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk yuyulun tampa karya bombong tias ulun sukma luhur padha harja saprapta kita inggih wangadi pukulun wilujeng liring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk wangadi pukulun iya sutiksna prawulun tampa utawa gatine dene jeneng kita ngabyantara abiyasa marang matur marang panjenengan ulun pukulun wale-wale menapa jumbuh lan sasmita ingkang sampun paduka paringaken dhateng ingkang wayah ing saptawarga bilih ingkang wayah sak mangke dadi lantaran tumedhaking kanugrahan wujudipun wahyu katentreman ngemuti bilih kawontenan negari Ngamarta negarinipun wayah kula pun Darma Kusuma sak mangke nembe wonten Rugara tuwin bencana ingkang tumandhuk wonten praja Ngamarta mugi kepareng inggalih sak mangke paduka wangadi pukulun kepareng amaringaken wahyu katentreman menika dhateng wayah kula pun sukma luhur supados dados sarana wangsuling negari Ngamarta ayem tentrem tuwin manunggal para kawulanipun pukulun Mas Tunama Sidang Skaring bawana langgeng abiyasa wonten timbalan apa dene sira sukma luhur inggih pukulun wonten timbalaning ngadawu iyek tumitah wonten ing jagat ora bakal silak kelawan ingkang winastan pacoban aja kok mung titah sewantah nadyan jejering Nalindra ingkang mengku bawat negara mesti bakal nampa cobaning Hyang Mahanasa monggo dina samengko negara Ngamarta nedheng antuk cobaning Hyang Mahanasa srana kahananing para ngawula ingkang kebak ing Ruhara sarta kebak marang bencana mau sayekti wis kinudrat pancen kudu mengkono lelakon ingkang sumandhang marang praja Ngamarta janyatane praja Ngamarta dumadi saka pirang-pirang pulo sarta pirang-pirang titah ing mapan ana ing negara Ngamarta sayekti dudu bab ing ngenthek nanging Darma Kusuma ingkang wis sinampiran pakaryan minangka dadi Nalindra sayekti dadi kewajibanira uluk sukma luhur kudu tansah diwiya penggalih ingkang sabar